tambahan. Nang sakmene. Ya kurang, Bu. Iki sanget ya tambahan di kebutuhan yang kono. Matur suwun sanget, Bu. Kula ngaturaken sanget gumantung. Iki hadiah kanggo ulang tahunmu. Kita orang ada sing luwih apik ta. Iki kanggo hadiah utangmu muga-muga seneng. Matur suwun sanget, kula seneng tenan. Enjing, Bu. Kowe iki ngapa teko? Kowe iki ra diundang. Nggih ampun, kula pamit mangsul riyin, Bu. Sugeng enjing, Bu. Sugeng enjing, mangga pinarak, Mbak. Tenan, Bu. Permisi, Mbak. Mbak niki paket kanggo jenengan, monggo dicek dhisik. Lah kok swimen to, Mas, paket iki? Permisi, Mbak. Mbak niki paket kanggo jenengan, monggo dicek dhisik. Matur suwun, Pak. Niki paket-paket kula tunggu. Kula cek dhisik nggih. Selamat siang Mbak, niki kula saking PT Beauty. Niki wonten promo, panjenengan mungkin saestu nggih. Sorry, kula gak tertarik. Suwun ya, Mbak. Selamat siang Mbak, niki kula saking PT Beauty. Niki wonten promo, panjenengan mungkin saestu nggih. Nyuwun pangapunten sanget. Nanging kula mboten tertarik sakniki. Matur suwun. Nggih Mbak, mboten napa-napa, matur suwun.